Anoman wonten timbalan. Anoman wonten timbalan. Boyo sing apik nggih wonten timbalan sinuwun. Dasamuka sukmane ngombro-ombro kae singkirna. Lho, kok ngantos kula mboten ngertos. Lah ya kuwi elakmu ning kono kuwi, ayo singkirke. Setan kuku karepe dhewe. Iki sing aku aja nganti kepethuk lah kok dadi tekan kene Anoman iki. Yetmo pariyet. Oh no. Waduh, mati aku. Wah. Kawontenan pun padhang. Iya, Kang Semar. Sampeyan pripun to? Jak guneman apik-apik kok sajak semuradi gumujeng. Edan. Wah. Napa Werkudara kuwi aja sembrono lho. Semar kuwi arep paring pangandikan. Kuwi padha menengno. Iya. Kuwi isa-isane nglakoni. Aneh-aneh bae. Arjuna wonten dawuh. Ora cengengesan lho, iki satria kok cengengesan iki ngapa to? Mboten menapa. Kula sing gayuhke wahyu kamulyan. Lan niki pancen wis pinesti ditampa ndara-ndara Pandhawa. Mula monggo kula aturi nampi sing isa mulyake kawula, sing isa gawe mulya awak sampeyan dhewe lan isa gawe mulya negara Ngamarta nggih, Den. Kakang melu bungah Yayi Werkudara. Ya. Arjuna aku ya melu bungah. Oh, ora basi nggih ya. Meneng Kakang ya melu bungah. Kakang ya melu bombong bahagia. Sajroning ati ning pun Kakang. Pancen asu tenan. Kowe lho. Kowe apa kowe sing seneng melati. Kadang emongan Dimas Arya Setyaki. Samba Wisnu Brata. Wah. Wis ngecek aku kowe. Ora apa. Ora kok cengengesan. Wah. Pun. Dinggo sesuk meneh. Mugi-mugi wilujeng sedayanipun.